Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu asrofil mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Ilahi anta maksudi wa ridhoka matlubi la hawla wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Neruske bab winginane nggih nika belajar tawadhu, belajar tata kramane wali-waline Allah. Nggih menika diantaranya waqala lan ngendika sapa Dunun al-Misri, sapa Syekh Dunun al-Misri radhiyallahu anhu, ngendikane man utawi sapane wong iku arada iku ngarepake sapa man atawadhu ing tawadhu paluwajahu mongko becik ngadepake sapa man nafsu ing awak dhewe man ila nafsu ing awak dhewe man ila adhamatillahi maring sifat keagungane Allah. Fa innaha mongko satemene nafsu tadubu iku ajur apa nafsu wa taswirulan ina apa nafsu. Paman utawi sapane wong iku nadoro iku ningali sapa man tuangan-angan sapa man ila sultanillahi ta'ala maring sultan hasil kekuasaane Allah. Ila sultanillahi ta'ala maring kekuasaane Allah ta'ala dhaba mongko ilang apa sultan nafsuhu apa kuasane nafsu man liana nufus krono satemene pira-pira liana nufus krono satemene awa-awaan kuliah yas kabane nufus hakirun niku ino indah hiatihi ing dalem ningali agunge Allah, ing dalem ningali agunge Allah. Mandek sik. Jadi iki ngendikane Syekh Dunun al-Misri. Ngendikane sapa wonge pengen duweni sifat tawadhu, pengen belajar tawadhu karo Allah atau karo liyane Allah, wali wajahu nafsahu ila adamatillah. Jadi ngelatih atau belajar ngadepno awake karo keagungane Allah, karo sifat agunge Allah. Jadi membandingno, perbandingan cara pemahaman kula. Jadi belajar madhepno awake dhewe karo keagungane Allah. Perbandingan cara asline banding-bandingno itu udah kurang apik. Cuma dalam beberapa segi hal itu manfaate. Termasuk dalam agama kadang awak dhewe dianjurkan nek pengen syukur kudune bandingno karo sak ngisore. Nek babagan agama, babagan taat kudu perbandingane karo sak ndhuwure. Padha oleh perbandingan. Intine bahan-bahan kanggo syukur ibadah ring Allah. Balike lagi apa doae mau. Dadi nek pengen duweni rasa belajar tawadhu biar tumbuh rasa tawadhunya pada Allah, iki sering-sering ngadepno awake, bandingno awake karo keagungane Allah. Awak dhewe kadang rasa sugih pamane. Iki diadepno karo keagungane Allah, sugihmu iku kabeh peparinge Allah. Ora ana apa-apane.
Perbandingane ngoten. Kabeh dititipane Allah, ora ana apa-apane. Dadi engko terus cara nafsune ku nglembrek. Nafsune ngerasa tidak berharga to. Dadi tawadhu, timbule kok tawadhu. Ngerasa kadang bojone paling ayu. Pamer. Bojo ayu, pede, pamer. Pamer ya ora pamer maksudnya bangga di dalam hati. Bojone tanggane kurang ayu. Jadi ini rasa pedene tambah. Kan ora ana tawadhuke iki. Ana nilai-nilai takabur sithik. Ora tawadhu to. Dibandingno karo Allah, fal wajihu nafsu ila azamatillah. Bojo sitok bangga Gusti Allah duwe widodari pirang-pirang. Gusti Allah duwe widodari pirang-pirang sing ayu-ayu. Sing ora tau khat hebat perbandingane ngono. Dadi nek apa wae perlu perbandingan. Sekira tujuane mau ben tumbuh rasa tawadhu ring sapa wae utawa ring Allah. Fa innaha mongko satemene nafsuhu iku tadubu iku ajur apa nafsuhu wa tasfiru lan ino apa nafsuhu nek wis iso ngono nafsune dhewe engko ajur tercapit-capit maksudnya yen ngrasa ora ono ajine awake dhewe ngrasa cilik wa tasfir ino ora ono apa-apane perbandingane ngoten. Waman utawi sapane wong iku nadoro iku ningali sapa man ila sultanillahi maring kuwasane Allah zaba mongko ilang apa sultan nafsuhu apa kekuasaane awak dhewe man apa kekuasaane lek awak dhewe man sapa wonge kok gelem sering-sering ningali angen-angen kekuasaane Allah iki cara awake dhewe engko iso ngilangno ngerasa awak dhewe iki kuwasa, maksudnya punya kekuasaan. Jadi engko tawadhuke metu padha. Sifat tawadhuke engko nyumber. Jadi dibalekno ring Allah. Ya aku lagi dadi RT rasane ono takabure pamane. Didadekno ketua opo pamane karo sapa kadang sikape kok berubah. Mergo sing perbandingane iku sak ngisore. Ya, perbandingane sak ngisore. Jadi penjabat pamane iku karo rakyate yang ngremehno pamane. Mergo perbandingane karo rakyat. Iki mung kon latih adepno tawajuh nafsu mong awakmu karo sultanillah kekuasaane Allah, kekuasaane makhluk. Nek diparingi dadi penjabat piro wene pamane kok dilelah kena kasus yang ilang jabatane. Digawe Gusti Allah kesandung sithik engko ilang iso-iso. Fitnah wong atau difitnah koncone dadi darani korupsi lan liyane ilang didono karo masyarakat angen-angen tekan kono dadi engko iso-iso timbuli rasa tawadhu metu di anan nufus krono satemene awa-awaan min kullaha yaskabiyane nufus khakirun niku ino indai hayati yang dalam ningali maksudnya tingkai nafsu hayati yang dalam tingkai nafsu tapi kita maknani yang dalam ningali agungnya Allah yang dalam ningali Allah dan agungnya Allah jadi anan nafus kula hakirun mergo hakikote muga
hakikine nafsu kuwi sifate ino, dadi awak dhewe kasebut ino. Mergo mulya ditutupi karo sifate Allah. Mergo tutupi Allah iku dadi awak dhewe iso dimulyakno wong, jajal ora ditutupi Allah. Elekmu dibuka kabeh karo Allah, aibmu dibuka kabeh karo Allah. Ora kira ana wong ngurmati awakmu. Wamin asawa fit tawadhu lan iku luweh mulyane rasa tawadhu. Allah yang duro utawi yang ora ningali sapa wong ila nafsu maring awak nafsu maring awak dhewe wong tu nambahi tu krana arahe liyane Allah. Krana arahe liyane Allah. Iku setengah saking mulyane rasa tawadhu awak dhewe belajar nglatih sekira ora kakean ndelok awake dhewe. Ora kakean ndelok awake dhewe. Awakmu nek ndelok awakmu dhewe sing ketemplek ndok awakmu biasane engko timbule ujub. Sering-sering ndelok Allah, balik ring Allah. Allah yang dulu nafsu dunallah. Karena araya Allah, kabeh peparinge Allah. Nek uga iso ngono, kakean ndelok awake dhewe. Timbule koyo takabur, iso ngene, aku iso ngene. Aku iso ngene ndelok mandi ndelok. Dadi ngene, Gusti Allah seneng karo aku. Dadi ndelok awake dhewe. Ora ndelok kabeh gumantunge ring Allah. Diwalik iso-iso sedilu ilang. Balikna ke awal yaiku pengen nek cara pengen nglatih rasa tawadhu ngendikane sapa mau Syekh Dunun Al-Misri akeh-akehno banding-bandingno utawa madhepno awakmu karo keagungane Allah. Di perbandingane iku misan sing bose. Nek bandingno karo makhluk yo isih gampang rasa kumedhi. Perbandingane langsung ring Allah. Ngadepe langsung ring Allah. Gitu dadi bali ring Allah. Dunun Al-Misri niki termasuk ulama sing termasuk ulama di sebagian cerita kitab niku ahli kimia ora kok terus jenenge koyo ngerti ilmu kimia niku ora nuklir tau pun mboten. Kimia zaman biyen niku koyo goib maksudnya contohnya koyo sebagian cerita teng kitab umpamane ana godhong di sabdo dadi dhuwit ngono dadi dhuwit. Padha karo ceritane Sunan Bonang renggone Sunan Kalijaga pas pengen ngrampok tongkate ngerampok barangnya Sunan Bonang. Dadi ana wowoan sapa jenenge iku lali aku. Iku di sabdo dadi emas. Niku ilmu kimia. Cara kitab. Ilmu kimia ya termasuk iki Dunun Al-Misri. Sebagian besar kitab-kitab menceritakan beliau ini ahli kimia, termasuk keramat lah. Ini keramat. Tapi perjalanannya nggih konul mawon. Pernah ceritane niku di penjara bareng. Syekh Dunun Al-Misri pernah di penjara. Mergo dituduh melakukan bid'ah. Tapi beberapa waktu kemudian dibebasno karo rajane. Bar dibebasno Sunan Al-Misri niku
krungu ana pertapa wong jaman biyen ku sufi sing manggone nduk gunung. Diceritani nek nduk kono lho nduk gunung kono wong tapa, wong sufi. Ya penasaran Sayyidunun iki, Sayyidunun Al-Misri mau diparani ning gunung. Laku dadi musafir nduk gunung petukan karo wong mau sing dimaksud. Tibae wong sing diarani pertapa mau tibae gantung nduk wit-witan. Sikile digantung nduk wit-witan karo ngomongi awake dhewe sing pertapane ngono. Di nduk kono dhewean sikile digantung ngomongi awake dhewe. Awakmu tak jak taat krenggone Allah. Angel gagal nek awakmu ora gelem taat, aku akan memperlakukan kamu seperti ini terus. Bahasa Indonesia ini ngono. Aku bakal menghajar dirimu habis awakmu koyok ngene iki terus. Jadi digantung ora mangan. Sayyidunun Al-Misri roh ngono ku nangis. Pertama kali nangis. Bareng nangis krungu karo pertapa mau. Sapa kuwi? Mengganggu ya diseneni. Terus ditangkleti karo Sayyidunun. Jenengan kok ngoten, awak jenengan peloro ngono. Mboten paling makmu sampean pisoi. Terus diwangsuli karo pertapane mau, iki mergo tak hajar awakku, mergo tak jak taat yang eling gagal. Dadi awake dijak taat tuh angel abot. Jak tahajud mau dijak ibadah abot. Akhirnya pertapa mau gantung awake. Gantung diwangsuli ngono karo sing topo mau. Sebagian ngoten. Lah bareng ngomong wong sedelok pertapa mau ngendikane Dunun, Sayyidunun. Aku iki ora ana sepirane. Nek kowe pengen golek guru sing luwih sangka aku, kono lho ngono. Ring gunung sijine neh jero. Kono ana pertapa sing terkenal kodoe. Bareng dingendikane ngono, Sayyidunun lakune. Aku golek pertapa sing dingendikano pertapa pertama mau. Akhirnya perjalanan musafir akhirnya beliau petukan karo sing dimaksud pertapa yang pertama tadi. Ya, pertapa sing kedua iki lebih aneh lagi. Jadi panggonane ora nduk wit-witan tapi nduk cara wong nduk guwa. Nduk guwa ngono kuwi tibae njabae apa nduk jaba guwa mau ana sikil bosok tugel, sikil tugel bosok dirubung laler. Lah tibae disewang-sewang karo Sayyidunun iku tibae sikile pertapa mau. Gawok iki maksud Sayyidunun. Sare tangklet karo sing pertapa kedua mau. Jenengan iki kok aneh, jenengan sikile kok dados ngeten iki. Criyose terus pundi, critane terus pundi. Ceritane terus pundi. Dijawab karo pertapa kedua mau, aku topo iki wis ana 30 tahun. Wis ana 30 tahun. Lah bareng suatu ketika iku ana wong wedok liwat daerah kono nduk ngene topo. Wedoke ayu. Lah bareng lah wedok ayu ku mau pertapa mau bergetar hatinya. Wong kesemsem. Langsung apa digudak. Langsung jangkahne sikile.
jangkane sikile lah bareng ape jangkah sikile iku terus ana swara ngandani awakmu topo pirang-pirang taun mosok kegodho mek perkara wong wedok ngono kuwi. Dadi dikandani ana swara mau. Akhire pertapamu gak sida gudak cah wedok mau sing liwat. Lah kanggo ngajar nepsune pertapa mau dene iku sikil sing kadung melangkah salangkah mau dipotong dhewe. Potong dhewe dikuwak nduk njabane guwa mau. Aneh. Masih ngono perjalanane wali-waline Allah. Dadi menghajar nepsune dhewe. Ngajar nepsune dhewe nek awake kok ora gelem taat karo Allah iki diploro. Kuwatah cerita-cerita ngoten niku. Ya awak dhewe ora kakehan dituruti malah kesenangan-kesenangan gitu ya. Ibadah kendho ora diajar. Kon cara awak dhewe tahajud abot ora terus kok menghajar nafsuna malah ora turuti pengen apa turuti. Akhire nafsune manja. Gelem enak-enak tok rekoso sithik ora gelem. Rekoso sithik ora gelem senengane enak-enak tok. Gitu. Ya iku perjalanane Syekh Dunun mau. Dadi kok guru kok pertapa sing ke-1, pertapa kedua, kita ono sing pertapa ketiga, sing terakhir ketiga oleh supe ceritane. Jadi kok pertapa kedua mangke dikon pindah ring pertapa sing ketiga. Padha nduk gunung bangunane. Lah bareng kok pertapa ketiga ketoke riyen niku nek mboten keliru. Niku sebabe piyambake niku tobat terus dadi wong sing temen. Iki pelajaran asine. Pelajaran maksudnya kena nggo angen-angen. Jadi kadang wong iku perlu penyemangat, perbandingan padha. Perbandingan ben awak dhewe iku sregep. Sampeyan kumpulane sing kendo-kendo, sing ora kenceng padha ae tambah kendo wae. Sekali-kali kadang perlu kumpul-kumpulan sing wong iku kenceng-kenceng. Maksudnya sing bener-bener temen rene Gusti Allah, dohiron wa batinan. Engko dadekno semangat rene ngawula ring Gusti Allah. Iki termasuk contohnya Syekh Dunun mau. Dadekno sebabe piyambake tobat rene Gusti Allah, dadi ulama gede sampai terkenal dengan ilmu kimianya. Itu ceritanya begitu. Anak cerita keramat maksudnya. Kisah dibahas bukan keramat ya. Keramat itu bukan saged didadosna pelajaran. Kitab niki bahas iku belajar bukan cerita keramat. Cerita keramat mangke manfaatnya niku yo paling malah marai pengen keramat ya. Ini dadene rohani, dadene ibadah. Ya, tenggone Gusti Allah. Dohire batine ngoten. Iki kaya mau dadene pengen tawadhu, sering-seringlah ingat Allah. Tawajjaha nafsahu ila azamatillah. Ngadep awake karo sifat agunge Allah. Dadi sithik bali ring Allah. Cukakean delok awake dhewe. Anggap ae awakmu iki nggone Gusti Allah. Nggone Gusti Allah awakmu disilai. Jenenge disilai kudune dirawat. Apa sing dadi perintahe sing duwe kudune ditaati. Begitu saja wa fi kitabil ma'ariful ma'arif al-Fatihah.